Matur nuwun. Bagus anak-anak. Nanti dapat bintang 5. Iya. Ora kuwi terusno kuwi ya. Kasih ibu kepada kita tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya Menyinari dunia. Kayak bajing loncat. Makanya cah TK wae. Loh, lah aku ki ngene-ngene guru TK lho. Guru TK sampean. Iya. Layak muridnya goblok-goblok. Kok iso? Ketok le penyabar kok ngene kok. Oh iya. Aku lho ora tau marah-marah. Layak muridnya terus dadi tuwa kabeh. Oh, Muridnya iya, iya, aku murid, tau murid. ketemu kok muridnya iki sirahe gedhi awake cilik kae. Neng endi le ketemu? Ya neng Patruk kono ana TK Aba. Patruk kono to. Heeh. Nah isi kowe muridnya sapa kowe? Muridnya Bu Via. Oh layak kowe kuru aku yang ngono. Mesti diseneni to. Heeh, aku ya ora lemu-lemu kok aku diseneni to kok. Wegek kuwi bojoku kudu muridku. Bojo lenang karo wedok kok padha-padha gantenge iki lho. Iya. Sembarangan. Tak omongke dek neng kono ke lho. Heeh, ya aku isih kelingan setiap kata-katamu aku kelingan. Weh. Baper mak ngati-ati. Nggih, permintaan lagu Bajing loncat. Pasundan. Ya. sama siapa? Dewe no, dewe. Yanti pengen bajing lo. Ora wis aja gawe-gawe. Senengane kok. Yanti pengen ngebing. Ora oleh ngibing. Mawawan wis tayupan kok Mbak Yanti mau kok. Nggih gayeng banget lho Mas, tayupane. Ya ning jarene aku rame ora ndenangi kok. Ayo Mbak, bajing loncat dilangsungke. Heeh. Nyong nyong neng.
Ya, tembange kabeh. Pamundutan lak rasa wis diaturke, Mak. Ya. Ki lakone dawa aja ngasih kepedhot. Ya. Mulai yo tak kanthi terus ki lakon. Ya, kirim pate kasih ngembune dalang. Ya. Khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugraha wae laruhi para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah.